Haleluya. Pangeran Yehuwa, badhe kawula caosi pamuji syukur kalawan gumolonging mana ing satengahipun patunggilaning umatipun Allah. Kawula badhe ngengeti dateng saliring pitulungan-pitulunganipun Gusti. Dateng saliring pakaryan-pakaryanipun Gusti ingkang elok. Pangeran Yehuwa punika ambek asih serta welasan. Kawilujengan wonten pakaryanipun Allah kaparingaken dateng kita lumantar panebusanipun Gusti Yesus Kristus. Sih kasetyanipun Allah kababar wonten ing pangrimatipun Allah ingkang nyakup wedal sakmangki. Punapa dene wedal ingkang badhe dateng. Katresnanipun Allah mboten wonten telasipun wonten ing gesang kawula. Sauso pamuji syukur awit saking kasainaning Gusti Allah. Nyaoso puji lan urmat dumateng asmanipun Gusti kanthi ngrapekaken kidung saking kapiji angka 19 padha setunggal kanthi irah-irahan pamuji kunjuk Gusti. Bapak lan sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, pangibadah menika lumampah ing salebeting pangaken bilih pitulungan kita menika wonten ing asmanipun Allah, Sang Yehuwa ingkang nitahaken langit kalian bumi sarta ingkang boten nate nilaraken pakaryaning astanipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci nunggila ing panjenengan sedaya. Amin. Ibu bapak lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, sumengkanipun Gusti Yesus dateng swarga sanes pungkasaning pakaryaning Allah ingkang milujengaken jagat. Cariyos menika tasih tansah dipun dumdumaken lumantar gesang kita sedaya. Tentu mboten namung cariyos katresnan ingkang dipun ngendikaaken wonten tetembungan. Ananging ugi coro gesang minangka para pendherekipun Kristus. Kathah tiang ingkang kedah mireng cariyosipun. Pramila sumangga sami kita ngrepekaken KPJ 212 padha setunggal aku mbok carita nono. Thank you.
Bapak Ibu lan para sederek kekasihipun Gusti, indah sangat kitung kalau wau. Kita ngakeni putraning Allah Maha Suci. Ajeng kados pundi gesang kita supados kita ugi nindakaken dawuhipun Gusti. Kita sesarengan mirengaken angger-angger katresnan saking Markus bab 12. Markus bab 12 ayat 18 ngantos dumugi ayat 31. Banjur ana sawijining ahli Taurat kang krungu anggone padha bebantahan lan ngerti menawa paring wangsulane Gusti Yesus marang wong-wong mau wis prayoga. Iku nulis sowan ing ngarsane lan matur pitakon. Pepaken ingkang ageng piyambak menika ingkang pundi? Paring wangsulane Gusti Yesus. Pepakon kang gedhe dhewe iku mengkene. Rungokno he wong Israel. Pangeran Allah kita iku siji. Sira tresno marang Allahira kalawan kumolonging atinira lan kalawan kumolonging nyawanira sarta kalawan kumolonging butinira. Apa dene kalawan sakabehing kekuataniro. Dene pepakon kang kapindho ya iku. Sira tresno marang ing sak pepadaniro. Kaya marang awakira dhewe. Ora ana pepakon liyane kang ngungkuli pepakon loro iku. Bapak Ibu lan para sederek kita sampun mirengaken angger-angger katresnan. Pepakon kalih ingkang ageng piyambak sumangga. Kita sesarengan saged nindakaken wonten ing gesang kita. Bapak Ibu lan para sederek, ing wekdal menika kita kaparingan wekdal ningali gesang kita ing dinten-dinten ingkang sampun kita pengkeraken. Menapa kita saestu sampun nindakaken tresnani Gusti Allah lan ugi tresnani sesami. Menawi tasih wonten menapa ingkang kita tindakaken menika dereng mujudaken katresnan kita dumateng Gusti Allah lan sesami kanthi gumolonging manah kita. Sumangga ing wekdal menika kita ngakeni dosa kita. Sumangga kita ngakeni dosa kanthi ngrepekaken kidung. Aku wong kang dosa. Samuan kekasihipun Gusti, Gusti Allah mirengaken dateng saben tiang ingkang sesambat dumateng panjenenganipun. Ingkang purun soan dateng panjenenganipun kanthi manah keduwung. Awit saking menika Gusti Allah maringaken pangapunten lumantar pawartosih rahmat ingkang mekaten. Sang Yehuwah ngatingali aku saka ing kadohan pangandikane. Ingsun ngasihi sira kalawan katresnan kang langgeng. Mulane ingsun nglestareake sih susetyaning ingsun marang sira. Yeremia 31 ayat 3. Mekaten pawartosih rahmat saking Gusti Allah. Ing sih rahmatipun kita sampun pinaringan gesang enggal.
Gesang ingkang kedah mirengaken lan nindakaken menapa ingkang dados dawuh timbalanipun Gusti. Kita sesarengan badhe mirengaken sabda pangandikanipun Gusti. Ananging saderengipun sumangga kita sami nyuwun tuntunan saking Roh Suci lumantar pandonga. Kita sesarengan ndedonga. Duh Rama kawula ingkang tansah resnani lan ngrimati gesang kawula. Kawula ngaturaken panuwun syukur dene kawula sesarengan kalian brayat lan sederek-sederek kawula saged nyatunggil ing pangibadah pengetan sumengkanipun Gusti Yesus dateng swarga. Paduka sampun nindakaken pakaryan kawilujengan tumrap sedaya manungsa. Pramila duh Gusti kawula nyuwun supados gesang kawula katuntun satemah saged nerasaken pakaryan paduka. Lumantar sabda pangandika paduka mugi kawula kasagedna nindakaken dawuh timbalan paduka. Nyuwun kawicaksanan saking paduka tumrap abdi-abdi paduka ingkang badhe nglantaraken sabda paduka menika. Duh Roh Suci makaryo wonten ing manah kawula. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Pasamuan kekasihipun Gusti sesarengan kita badhe mirengaken lan ngraos-ngraosaken sabdanipun Gusti ingkang kapendhetaken saking Injil Lukas bab 21 ayat 21 ngantos dumugi 53. Lukas 21 ayat 21 ngantos dumugi 53 ingkang mekaten. Banjur padha dipangandikani mangkene. Ya iki pituturku kang tak kandhakake marang kowe kabeh nalika aku isih nunggal karo kowe. Ya iku yen kabeh kang wis katulisan tumraping aku ana ing sajroning kitab Torete Nabi Musa lan kitabe para nabi sarta kitab Mazmur iku kudu kayektenan. Panjenengane banjur mbuka pikirane wong-wong mau supaya padha ngerti marang kitab suci. Pangandikane. Ana kang katulisan mangkene. Sang Kristus pinasti nandang sangsara lan ing telung dinane wungu saka ing antarane wong mati. Karutene maneh. Pawulang bab pamratobat lan apuraning dosa kudu kaundangake marang sakabehing bangsa atas asmane wiwit saka ing Yerusalem. Dene kowe kang padha dadi saksine bab iku mau kabeh. Sabanjure kowe bakal padha tak kirimi apa kang wis dijanjekake dening ramaku. Nanging kowe padha ana ing kutha kene dhisik nganti kowe wis padha kaparingan kasekten saka ing ngaluhur. Sawise mangkono para sakabate banjur kadawuhan nderek Gusti Yesus menyang ing jaban kutha. Menyang ing sacedhake desa Betania. Ana ing kono panjenengane nuli ngangkat astane. Para sakabat padha diberkahi. Lan nalika berkahi mau, panjenengane banjur nilar para sakabate tuwin mitrane menyang ing swarga. Para sakabat banjur padha sujud nyembah marang panjenengane. Nuli padha bali menyang ing Yerusalem kalawan bungah banget. Sarta tansah padha ana ing pandaleman suci lan ngluhurake Gusti Allah. Mekaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika sedaya tiyang ingkang mirengaken sabdanipun Gusti lan sami nglampahi ing gesang patintenan. Haleluya.
Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, ira-iraan khotbah pengetan sumengkanipun Gusti Yesus Kristus dateng swarga inggih menika cariyos ingkang dereng purna. Sejatosipun makna sumengkanipun Gusti Yesus dateng swarga menika nopo? Kula pitados bilih Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih menika mangertos bilih Gusti Yesus menika saha para sekabat sampun sesarengan kirang langkung 3 tahun. Tentu wonten ing wekdal 3 tahun menika Gusti nggadahi rancangan ingkang endah inggih menika nyawesaken para sekabat supados martosaken kratoning swarga. Dados cariyos Gusti Yesus sumengko dateng ing swarga menika boten namung nyariyosaken babakan pepisahan Gusti Yesus kalian para sekabatipun ananging ugi estafet. Estafet tugas martosaken kratoning Allah saking Gusti Yesus dateng para sekabatipun. Tentu tugas estafet menika boten ujuk-ujuk mak bedunduk dipun paringaken dening Gusti Yesus tumrap para sekabatipun. Awet Gusti Yesus menika kados guru ingkang gambaraken ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handa yani. Nalika Gusti Yesus wonten ing ngajengipun para sekabat, Gusti Yesus paring patuladan. Nalika Gusti Yesus sesarengan kalian para sekabat, Gusti Yesus bangun semangatipun para sekabat supados lelados. Lajeng nalika Gusti sumengko dateng ing swarga, Gusti Yesus maringaken kegiatan. Gusti Yesus maringaken janji tumrap para penderekipun. Janji menika ingkang saged ndadosaken cariyos pakaryanipun Allah kasebat dereng paripurna. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, nawi kita sesarengan ngendikaaken babakan cariyos ingkang dereng purna. Mbok bilih Bapak Ibu wonten ing dalem ing mangsa pandemi corona lajeng gadahi hobi maos cerbung cerita bersambung. Mbok bilih ugi wonten Bapak Ibu sederek wonten ing dalem gadahi hobi nonton sinetron. Napa malah Bapak Ibu lan para sederek lajeng gadahi hobi nonton drama Korea ingkang sak menika nembe ongoing. Cariyos ingkang dereng purna menika ndatengaken raos penasaran. Duh, gek piye ya terusane? Wah, sesuk pokoke aku kudu nonton. Aku penasaran banget nganti ra iso turu lan sak piturutipun. Wonten raos kepengin lan kepengin nonton malih ngantos mangertos kados pundi pungkasaning cariyos, pungkasaning film menika. Pasamuan kekasihipun Gusti, cariyos ingkang dereng purna menika sejatosipun ugi maringaken janji. Janji bilih benjang badhe wonten terasanipun. Janji bilih cariyos menika dereng tamat. Janji bilih film menika dereng paripurna. Pasamuan kekasihipun Gusti, jebul boten namung cerbung, boten namung sinetron, boten namung drama Korea ingkang janjekaken cariyos saklajengipun. Cariyos ingkang dereng purna. Menawi sak menika kita sesarengan mengeti sumengkanipun Gusti Yesus dateng swarga, cariyos menika ugi dereng paripurna. Pramila Gusti Yesus paring prasetyo. Malah Gusti Yesus piyambak wonten ing ayat mriki sampun netepi
nampi lan ugi nyampurnakaken prasetyan ingkang sampun dipun ngendikaaken dening Rama. Gusti Yesus paring prasetyo tumrap para sekabat kados wonten ing ayat sekawan dasa songo. Sabanjure kowe bakal padha tak kirimi apa kang wis dijanjekake dening Ramaku. Nanging kowe padha ana ing kutha kene dhisik nganti kowe wis padha kaparingan kasekten saka ing ngaluhur. Prasetya menika temtu ndatengaken pangajeng-ajeng, ndatengaken kekiatan, temtu ugi ndatengaken raos penasaran. Nah, napa Bapak Ibu lan para sederek ugi ngraosaken penasaran? Kados pundi cariyos ingkang dereng purna menika? Kados pundi mangke pungkasanipun? Khotbah menika ugi dereng purna. Kita pirengaken khotbah salajengipun ingkang badhe dipun ladhesaken dening Ibu Pendeta Dorcas supados kita boten penasaran. Kasumangkaaken. Bapak Ibu lan poros derek, kados pundi, pelatosan pangantiko saking Ibu Pendeta Christian Muriati kelawau. Saestu endah sanget, carios, bab Gusti Yesus lan poros kabar. Lan endah sanget, carios bab Gusti ingkang sampun paring prajanjian dateng poros kabar. Ibu Bapak lan poros derek, lajeng kados pundi carios menika. Menawi jejer ing pangibadah sumengkanipun Gusti Yesus, kita ngraos-ngraosaken bab carios ingkang dereng purna. Ibu Bapak lan poros derek, poros kabat, kadhawuhan dados seksinipun Gusti. Mekaten ugi kita sedaya, kita ugi dados seksinipun Gusti. Lajeng kita menika dados seksi ingkang nyariosaken bab menapa. Ibu Bapak lan poros derek, menawi saking ing ayat kawandoso 6 pangandikane ana kang katulisan mengkene, Sang Kristus pinasti nandang sangsara lan ing telung dinane wungu saka ing antarane wong mati. Ayat kawandoso 7 karo dene meneh pawarto bapam ratobat lan apuraning dosa kudu kaundangake marang sakabehe bangsa atas asmane wiwit saka ing Yerusalem. Menawi poros kabat kadhawuhan saking Gusti supados dados seksinipun, kita ugi mekaten kita menika ugi dados seksinipun Gusti Yesus Kristus. Martosaken pakaryan kawilujengan saking Gusti Yesus Kristus. Malahan menawi ing dinten menika kita sedaya mengeti sumengkanipun Gusti Yesus Kristus, menika ugi cariyos ingkang endah sanget. Pramila, Ibu Bapak lan para sederek, anggen kita nglajengaken cariyos ingkang dereng purna menika. Sumangga kita mboten ajrih, boten mangu-mangu, sumangga kita nglajengaken cariyos ingkang dereng purna menika. Menapa ingkang kita cariyosaken? Tentu bab pakaryan kawilujengan saking Gusti Yesus Kristus. Bab cariyos ingkang endah sumengkanipun Gusti Yesus Kristus. Lan kita menika ingkang dados seksi, ingkang sepisan mujudaken gesang ingkang sampun mertobat. Wonten ing pundi papan, wonten ing brayat, wonten ing pasamuan, wonten ing masyarakat, semonggo menawi kita dados seksinipun Gusti, monggo kita mujudaken gesang, gesang kita ingkang sampun mertobat. Lajeng ingkang kaping kalih, bab apuraning dosa. Ibu Bapak lan para sederek, sumengkanipun Gusti Yesus ngemotaken supados kita dados seksinipun Gusti bilih Gusti menika maringi pangampunten ing dosa tumrap gesang kita. Sumangga anggen kita dados seksinipun Gusti ugi mekaten gampil anggen kita
paring pangampuning dateng tiang sanes ingkang nindakaken kalepatan dateng kita. Ibu bapak lan para sedherek, sumangga mboten ajrih awit Roh Suci peparingipun Gusti ingkang sampun dipun janjekaken menawi para sekabat tasih ngantu-antu nanging kita sedaya sampun nampi pakaryanipun Roh Suci wonten ing gesang kita. Pramila kita mboten ajrih, pramila sumangga kita nglajengaken cariyos ingkang dereng purna menika. Gusti berkahi. Amin. Ibu bapak, kalajengaken kita ngraos-ngraosaken sabda pangandikanipun Gusti ing wekdal aning. Gusti mekrat dateng swarga minggah dampak ring kamulyan rampung salir pakaryanyo. Gusti haneng kamulyane tansu pemring tebusane nebeken kudo bilahi. Gusti sumber karaharjan asemring salir tiang amungku mandel ing Gusti antuk basuki Roh Suci tansah madangi junari tiasami amungsu marah ing Gusti Gusti mekrat dateng swarga minggah dampak ring kamulyan rampung salir pakaryanyo. Gusti haneng kamulyane tansu pemring tebusane maringi papan aneng swargo. Gusti sumber karaharjan asemring Gusti hantuk basuki Roh Suci tansah madangi junari tiasami amungsu marah ing Gusti hantuk basuki amungku
kamu teneng jati jati. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, sumangga sesarengan kalian umatipun Allah ing satengah wekdal lan papan kita ngucapaken pangaken pitados kita laras kalian pangaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untanganing Gusti kawula. Ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib, nglampahi seda, lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengka dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta raden inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangapuntening dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Bapak Ibu lan para sedherek, semoga kita sami ngaturaken pantungo syukur lan syafaat. Kita nyawiji manah ing salebeting pantungo kula dherekaken. Gusti Allah ingkang wonten swarga, kawula ngaturaken puji syukur awit kawula sedaya sampun mirengaken sabda pangandika paduka. Kawula pitados bilih Roh Suci paduka ngiyataken kapitadosan kawula. Anggen kawula nglajengaken cariyos ingkang dereng purna menika. Gusti Allah Rama kasuwargan, kawula tasih nyuwun panuntun saking paduka. Anggen kawula nindakaken gesang saklajengipun. Gusti Allah Rama kasuwargan, kawula ngaturaken panuwun awit dinten menika kawula saged ngawontenaken mengeti sumengkanipun Gusti Yesus Kristus. Kawula saestu ngraosaken bingah lan ngaturaken panuwun. Gusti Allah Rama kasuwargan, kawula sesarengan ndongaaken pasamuan ing GKJ Gondo Kusuman, mugi Gusti karso tansah berkahi. Gusti ingkang ngiyataken kapitadosan kawula sedaya, mugi kawula tansah saged ngladosi paduka tuwin ngladosi sesami, ugi ngladosi sederek-sederek sak patunggilan ing ngriki kanthi sae lan leres miturut pangreh paduka. Kawula ndongaaken bapa lan ibu pamulang, mugi Gusti berkahi bapa lan ibu pamulang lan sak brayatipun. Mugi Gusti tansah paring kegiatan, kesarasan, ugi kawicaksanan anggenipun ngladosi paduka, ugi ngladosi pasamuan ing ngriki miturut karso paduka. Gusti Allah Rama kasuwargan, kawula ndongaaken sedaya program-program ingkang badhe kelampahan mirungganipun anggen kawula nindakaken pangibadah lan kawula sedaya saged ibadah wonten ing griya kawula piyambak-piyambak wujud pangrimatit kapitadosan kawula sedaya. Kawula ndongaaken sedaya pradhata, pengurus komisi, pengurus wilayah, karyawan gereja lan kawula sedaya ingkang lelatos ing pasamuan ngriki. Kawula nyuwun berkah paduka supados kawula kasagedna nglatosi paduka lan nglatosi pasamuan kanthi sae miturut karso paduka. Gusti Allah Rama kasuwargan, kawula ndongaaken pasamuan lan sak brayatipun. Kawula ndongaaken lare-lare ingkang sekolah, ingkang kuliah wonten griya. Mugi Gusti maringi kasregepan kampinteran saged ngrampungaken sekolahipun, kuliahipun amargi berkah paduka. Sederek-sederek ingkang nembe pados pitamelan, kawula ndongaaken mugi sederek-sederek menika saged nyambut damel ingkang prayogi miturut karso paduka
lan sederek-sederek menika ingkang gadah pedamelan, kawula nyuwun berkah paduka. Gusti Allah Rama kasuwargan, kawula kintungaken sederek ingkang kawula tresnani ingkang tasih nandang sakit, wonten griya sakit, wonten griya nandang sakit awet COVID-19, lan ugi sederek-sederek ingkang sakit awet sampun adi yuswa. Sederek-sederek ingkang boten sakit kawula sebataken setunggal-setunggal, kawula nyuwun Gusti paring kegiatan kapitadosan, pilih Gusti tansah setya tuhu boten nilar sederek-sederek kawula menika. Obat-obatan lan para dokter ingkang sampun lelados, nyuwun berkah paduka. Satemah ndadosaken sarana paduka mulihaken sederek-sederek kawula menika miturut karsa paduka. Kawula masrahaken sederek-sederek menika wonten regemaning asta paduka ingkang kebak sih palimirmo. Gusti Allah Rama kasuwargan, kawula ndongaaken negari kawula tasih kathah pasulayan, tasih kathah masalah-masalah ingkang ndadosaken masyarakat lan warga Indonesia nandang kaprihatosan. Pramila kawula nyuwun berkah kagem pemimpin-pemimpin kawula, pemimpin pemerintahan wonten ing pusat ngantos dumugi pemimpin daerah. Kasagedna tansah ajrih asih ngabekti dumateng paduka kanthi teman-teman. Paduka paring kegiatan, kawicaksanan, ugi keadilan, kejujuran ingkang tumuju kagem kesejahteraan warga masyarakat Indonesia. Kawula ndongaaken warga masyarakat Indonesia supados saestu ngraosaken gesang sejahtera. Paduka piyambak ingkang ngayomi gesang kawula sedaya mirungganipun tasih wonten virus corona. Kawula ugi ndongaaken Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta katebihna saking rubeda mawarni-warni, tentrem rahayu saking paduka ingkang kawula suwun. Pandonga kawula menika kawula aturaken linambaran putra paduka juru wilujeng kawula, Gusti kawula Gusti Yesus Kristus, pinujio asmo paduka, salami laminya. Amin. Pasamuan kekasihipun Gusti, sumangga kita sami ngaturaken panuwun syukur kita dhateng Allah awit sampun ngeparengaken kita supados gesang kita dipun agem martosaken Injil, supados kita dados seksi lan ugi nerasaken pakaryanipun. Wekdal menika kita tinimbalan ngaturaken pisungsung kanthi ngengeti pangandikanipun Gusti ingkang mekaten. Tumrap ing sadengah prakara aku wis aweh tulodo marang kowe. Yen wong padha kewajiban nyambut gawe mangkono kagawe mbiyantu wong-wong kang sekeng sarta kudu eling marang pangandikane Gusti Yesus. Sebab panjenengane piyambak wis ngendika, luweh bejo wong weweh ketimbang karo nampani. Lelakoni para rasul kalih dosa ayat 3 gangsal. Pasamuan kekasihipun Gusti, pisungsung ingkang badhe kita kempalaken menika kairingan pepujen saking KPJ 150 sekawan. Podo setunggal, adrenging tias kula. Dengeng
Bapak Ibu lan para sedherek, semoga kita ngaturaken pisungsung menika wonten ngarsanipun Gusti ing salebeting pantungo kula dherekaken. Gusti Allah ingkang wonten swarga, kawula ngaturaken puji syukur awit berkah-berkah ingkang kawula tampi ing dinten-dinten ingkang kawula pengkeraken. Pramila kanthi puji syukur ing wekdal menika kawula ngaturaken pisungsung dumateng paduka. Kawula nyuwun berkah kagem sedaya ingkang sampun ngaturaken pisungsung lan nyuwun berkah kangge pisungsung ingkang sampun kawula kempalaken. Gusti Allah Rama kasuwargan, sakmenika kawula sampun ing pungkasaning pangibadah. Kawula ngaturaken panuwun lan kawula nyuwun berkah paduka ing gesang kawula sak lajengipun. Gusti Allah Rama kasuwargan, kawula badhe sesarengan tetungo piwulangipun Gusti Yesus Kristus, tungo Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda. Nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek, semoga kita kadhawuhan nglajengaken cariyos ingkang dereng purna. Pramila sumangga sesarengan kanthi gumula manah kita ngrepekaken kidung pangutusan Kristus Gusti sumangga. Pasamuan kekasihipun Gusti, semoga sarengan kita nyawisaken manah nampi berkah saking Gusti. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus, saha sihipun Gusti Allah, tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci, wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Lambang pangutusan saking Gusti. Semoga kita nyariosaken kamulyaning Allah ing pundi papan.
cariyos ingkang dereng purno.